Kemarin mau kok jarem-jarem ki apa to? Bulirungku keteko. Pripun nek iki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Truk. Dile pengilonmu, Truk? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ya to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Truk. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae to. Ora ya tak antil mutar kowe ora. Silai itu, silai, ben percaya. No, nggak pengen ngerti. Uje, waduh, wah terus uje. Jagat Dewa Badar, jagat Pangis Tunggur. Hey, anakku kan? Jawa Tani sama bos lho Bal. Lho Bal iya jenengmu sama? Bala Dewa Dundang Bal orang gelam. Kan ngundang apa? Kan ngundang apa? Loro hati ya tak ngundang. Tak ngundang ada apa loro hati? Rasa loro hati loro hati nan. Kau nak ngurumang sani suaramu ngunak ke bapakku. Wes wancine tekaning pati. Wes wancine dadi wong tua. Mengantri modar. Kau nak ngatiku ya loro. Hah? Nak omong anggu aturan gue. Ora sampe nae dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa? Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku ing ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati anggem apa? Thank you.
Gonglong ramyang ningkang sasongko kumenyar Gor ming puri manggen tanpa siring din ngarat mati kang mamas mas muruping langit Awikno mastu purnomo sideng Awikno mastu silat mringwang jagat karana siran tondo kawisesaning bisana sono sinawung lamlo wis temasres tantun lambang budha jinantur tutur katilo tula tulat mrilat ing baradya winursita upama pramniskara karana gyatu ing jaman purwa Pinarti tameng lalu pemangkut kapasra ring gubito tanpun nenggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo Burakani gondoli narik runtuting boso dungeng gunung musuroso yani naraso yokaraos mulat sariro hangroso wani bruhing diri rasa rumangsung rumangsani lirjal mo ngilukaca jarweh wis rinakup caing carita lo beji wis gemlar jroning pagliran ya iku sejatin amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darma Yang Kartika pinurba kodrating kawasa salira triyangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tu mangkar kaya sinrambun kaya jawapati ngrembya dadi padhange kutu-kutu walang atoga bulan wana yang bulan toya dadi branakan tanpa wijalan padhang trawangan sunari sanggewang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat pitanduk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu saya dangu sumunu sanggiwang arko katus meblak kanan ngiring abang ismu jenar kaperbawan nari sanggiwang basonto tanem tuwa katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kenemulan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawes dangu selain kawula dasih Den rasa ngupaya buga garap tegal sawai anglur selur tanam peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring rojo kayane samanehana pirembagan somorwangi sangiwang rekosaya dangu saya inggil katos narik jagat pos katun melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunarik jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ingkang madani kekunging praja ing Indra Prasta ya praja ing Amarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura
marmongu punya garis satu setan tu kali saya butan jangkep tetigo. Krono negara Ngamarta dumadi saking kula puluh Bebanjaran. Sing asapan tu yo benawi tinampi ombak samudra biru ang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting cakrawala. Wane-wane cakri ing wisik. Samene kineping jurang corong, kinepung guwa sirung. Kinarja susun peksi lawet miang sarang burung. Wonten ugi pasisir anger sasana jembar, kebekaning pasir go melaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung. Royo-royo karang kitri ruwe-ruwe roning klopo menatondo bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangerang sang langit linggak-linggok lempeng itu yang mijil saking sendang-sendang mening tertani ilini pinoro poro pelayuni tinampi waduk binendung-bendung kinaryo hangelini sawah miang patah galaning noro kismo. Wekal manglaing tetanen bebasan tan ono bumi saceng kanggang selo. Sadaya tinanduran tahan tulo kang murakabi, tandya Bathari Sri gelaring pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinanggu pertiwi. Patekane nunggu pelawit jengang rembuyung gegodhongane, hambiyet wae. Nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingonyo Raja kaya pitiwen sangsang rembaka lamun sang aglaring mangunan lamun manci serap sunya samya mulih marang kandangi dewi-dewi dadan ana carane kandang nganggo kancing palang labet tebi saking tindak Durjana Tuti samya sayek saka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari Ngamarta wana gunging-banging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumrah sadaya dadi regurganing lingkungan langkung-langkung lamut to tinaliti jalma sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinangsaya tebing wada winada anana mung samat sinamanten daya dinayan sawiji wujus mapan jati ing jejiban ing ngempiji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging binasake negari Ngamarta Lekasumra lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pamukir loh jinawi gemah aripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati duur kukuse turto ado kuncarane turto kasus ring monco projo lah sinento waw ingas tomu sarani ngadil projo Ngamarta menangin ucapno dosa namaning sangloto dosa raning sepuluh nomo mestani jejuluk sanoto Prabu Sri Darmo Kusumo. Ya Prabu Puntadewa, ya Sang Yudhistira, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwijakangka. Nata lamun andraguna ing agunatan kendhak gunaning jalma, luhur datan lungkul-lungkuli andhap tan kasor ing sesami. Risa juga lenggah madaning jambar, kayap sangganing para biyada manggung ketanggung, Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning ing keprabun. Banyak dalang sawung galing kaco harus dipanggo kang samarama kinebutan naring manyura kanan kiring kongas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumugi pangoraan tembene kampun ngastana sipat kamanungsane banjara sang hyang Bathara Darma Angeja Wantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kaswargan pepanggenggeng pasebane para wadyabala miwah para kawula mbekambir blabar Yayah Samudra datan po tepi datan kantun sangganing para anung-anung ketungguling projo Ngamarta miwah sangganing para kadang ingkang sampun kepareng jangkep madaning Datulaya kawis tingal ingkang bergagah yayah prayet neng kewuh nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwak Tuting Naga menika to warnane panenggak Pandhawa satru ing Jodipati ya nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Bratasena, ya Wijasena, ya Bimasena, ya Sang Kusumayuda, ya Sang Kusumadilaga, ya Sang Gandha Astratmaja. Gagah Widaksa Kudhek Wok Simbar Jaja, Turta Kasiyu nengan kasekten linangkung. Jumeneng Sang Werkudara jinajaran ing rayi, panengah Pandhawa satru ing Madukara. Raden Harjuna, ya Raden Janaka, ya Kunthi Dwipatsa, ya Sang Mahabahu.
ya Sang Kaliti, ya Dudha Kesa, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto. Sadra Bagus tanpa cacat gaya Teja Pengawak Tirta Pamulu Jenar kaya Kencana Sinangling. Turta kondang dadi sutraning rat pelaranging jagat lan curing bawono. Datan kantun ora giling Pandhawa satru ing sawu jajar tuwin bimiro tawu. Raden Akula Sadewa, Raden Pinten Tangsen. Sadra kembar kemanikan, kembar busono, kembar wicara. Receh pangandhekane angudanase pengawak menjangan ketawang. Ing jayandher mlebar sanggen punane nayuk ing sampeyan gantung sibu jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo labet kadamara sibu ing alun-alun hamludak gendera rerontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahe munding mangsa labu paing megar pindha jamur barate mangsa rendeng tumbake ngrangep ya jati ngarengi mangsa ketiga. Para diri katingarep didhem permanem tanunubane ing walang alisik nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan wampah kapur sama swaraning para dungga menyang rangin miwah panglik ing waranggana dadak sakleng ngangge kawis tinggal rawipun ata agung ing Ndorowati sumawon noting mandura riwesnya minggah datulaya ya lenggah jajar kelawan sang bumi nata ing amarta. Parandini samoto dari keparangan medar pangandikan anyarengi bendi munyo mangungkung dadya katondo pilih sanoto rasa medar pangandikan teko mangkono jeneng pangandika sanoto Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ngulun kapurpa risang murbeng rat om Thank you.
cerite non neng base waka maneka warna peteng odyono miang panjra sarwarukmo ra manik noro noro wata om ono Prabanyo kang so merat kenyaring teco laliwa sisiring tatit hong hong wimbo kekondomre mi ingin katiuping maruto maruto mando ong ong sabaran mangambar ong Agung
mugi ngayomono marang brojeng amarto sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kulo Koko Prabu pengayoman kulo ing Dwaraka. Rayi paduka ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat nuli nggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndorowati, dupi kula tampi timbalanipun ngadhang kula Yayi Prabu Nduwuk Ngamarta. Yayi Prabu Dharma Kusuma. Akarya bombong raos sing manah mboten langkung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nonton nuning nggih Yayi. Kula ngiten mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka ing Dwaraka. Dinten sak mangke menika wonten projeng Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing projeng Amarta Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubatara wayah Bathara jagat Pathik Andra Jaladewa. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ing Ngraka ing Mandura wonten projeng Amarta. Durga mendhak kala sirna anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Yayi Prabu Dharma Kusuma namung keparenga ing Ngraka ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Kula tampi Koko Prabu akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kaicalna jigo kelawan pekewa durga masa nggarunggi Koko Prabu ing Mandura. Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi pisawanipun rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika Yayi Prabu Dharma Kusuma kadang kula Yayi Prabu Puntadewa. Wah Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuru Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo. Sira Syadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mestine tinemu Taruna ngaturke sembah kelawan Kadang Merdo. Werkudara. Kresna kakangku apa? Yen piranganing para nayaka Punggawa munggah Yayi Prabu Dharma Kusuma ngaturake sembah kelawan Nata Indrawati. Tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas, yen ta Werkudara ngaturake sembah kelawan Nata Indrawati. Paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa Dimas Haryasena. Apa aku nandang kleru? Apa aku nandang luput lawan kadangku Ndorowati? Yen to pancen aku nandang kleru dosa apa ing bakal ndak sandhang, aku ora bakal selak. Waton kowe bisa nuduhake dosa luputane Werkudara. Werkudara, opo? Satemene si Adi ora nandang luput lawan pun Kakang, nanging jagat iki kabeh padha nekseni ora ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yayi Werkudara. Kejaba mung Sang Mahardika Ingrat ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda kalau ana saban-saban ora kaya dina iki sing adi ngaturke sembah kawan pun Kakang. Mongko kondange aja kok jamak lumrah ing titah dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahin Werkudara. Lah kok si Adi ngaturke sembah kawan pun Kakang. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembah Werkudara ana apa-apa ingkang tak sandang. Mula supaya kabeh tinemu slamet ora ana wiji apa sembahe Werkudara ora tak tampa ning pangestune pun Kakang tampan ana ora sudi. Lho dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestune Nata Ndorowati? Kowe sing tinemu werda ora nampa sembahe sing tinemu mudha. Tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah nom Dayanana mergo kowe ora nampa sembahe karo sing enom wis ulasan dadak pangeston-pangestonan. Urasan dadak ngatur ke sembah bekti. Kowe mateko dewi, aku mateko dewi. Werkudara? Iya. Yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pas duluran antaraning si Adi lan pun Kakang. Apan kowe sing marai ora nampa sembahe Werkudara? Ya wis saiki ngene.
ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tido-tido penggali yang pun kakang gini nampa sembahing Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pangestuku tanpa nono. Weneh no ngono, apan-apan tak jupuke. Kusik to, pangestu kok kapan-kapan dijupuk iki? Pangestu ora bakal bosok. Pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahing Werkudara, dadak mbok perceka. Tur kanthi kepeksa hatimu, mula pangestumu tak tampani ya apik. Ora ya ora apa-apa. Wis. Mengko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kresna, wonten paring ngadhawuh tampanan sembah Werkudara. Werkudara ngene ngaturke sembah lahir batin kok dadak mbok percika werna-werna. Werkudara. Nggih. Ya to Yayi, ento pancen kaya mangkono. Sembahmu tak tampa lahir batin pangestuku tampanana. Ndak gegem dadi aki jimat. Pangestune Kresna kakangku Dayanana uripe Werkudara. Dimas kadhaipun kakang ya. Ngaturake panuwun Yayi. Ya tiba padha-padha. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho. Dasaripun menapa? Gusti to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusuma waning pintu wasi Jaladara Anoma Krasana Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon. Kabeh wis padha ngerti ento aku ki bule. Ning mbok yo diucapke ana sanggon-gon. Isin dipersani para nayaka punggawa semenyake. Mbok yo nyebut Baladewa yo apik, Balarama yo apik, kok bule lho. Werkudara. Nggih. Mbok yo aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikane Kakang Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut sanggon-gon. Kabeh padha prisa yen to Kakang Prabu ki ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Kakang Prabu Mandura, ning nyebut to asmane, sak liyane bule. Nek bule iki nak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Werkudara leren kuwi malah bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kaya aja nutuh karo Werkudara, ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan? Wong urip bareng alam padhang kuwi dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul apa yen bathi bathine sapa sing didum? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega-legawane ati. Wujud bule tampanana kanthi bungah. Nadyan kowe diparingi cacat tampanana kanthi bungah, mergo wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngapa dadak gresula? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule, kaya aja ndukani karo Werkudara ning kowe gugato ning kayangan. Kowe gugato karo para dewa, gugato karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggonmu urip sak suwene tekan dina iki, atimu gresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe itu minta apik kaya ngapa? Nek uripmu tansah gresula, dosamu tumpuk matimbun-timbun. Wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ya, Werkudara. Tak tampa kudu wujud bule. Ning aja nduk sebut sanggon-gon ya Yayi. Aku isin. Kena ngapa dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem, ora caturan, ora apa-apa. Ya wis gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Engko kok Prabu senengane ya merceka rembug kok dadak ya Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu. Sembah kula kunjuk Arjuna ndak tampa Koko Prabu Mandura. Sembah kula katur ya Janaka tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning ngasantosan. Koko Prabu sembah kula kunjuk, Koko Prabu sembah kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestu kok Tampanana. Ya pinten tangsen. Ndak tampa pangestu ning pun Kakang Tampanana. Iku kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Niku kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mboten angkung kasengecakno anggen jengan dika lenggah. Iya. Pinten tangsen kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ing Ndorowati ning Mrut Jengamarta. Koko Prabu, sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba barana ingkang sejati. Menggah menapa to sababipun dene darunanipun, dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoko. Bilih kelenggan menika paduka badhe kemareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta.
saestu kulon diangraket roto kencono kinarya metuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Yayi kula wonten timbalane ngadhawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun karo kanjeng Ndorowati. Namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kamrajaning kemekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Raka Indrawati. Krana pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta, pangraos kula tan prabeda kula menika sowan rak utawi wangsul dhateng negari Indrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kepirunggan nedya tetinjo dhateng perut sing Indrawati, kaicalna jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggi. Ndorowati karengku kados dene negari Ngamarta yayi Koko Prabu nokno ninggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing mekaten daya-daya kula cumadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Raja Ngamarta yayi wani-wani menapa sawanipun ing ngono kang Ndorowati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika ing sepisan tetinjo dhateng yuwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur dene Pandhawa tansah pinayungan karharjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih malih-malih menapa sawanipun ing Raka Indrawati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ing Raka Indrawati Yai Prabu Darmaji kadang kula ing Ngamarta mengko saraos kados pundi dene mekaten wiya sing mangandika maduka Kanjeng Koko Prabu yayi nuwun mahapunten. Watawis sampun dungkap tigang candra etang kelengganing go dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngrawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigarten antuk karya. Mangsa kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi alampah sarinaritis sesamek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Kawursita sasmitaning jawata ingkang kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng boten repotipun ing Raka Indrawati yayi. Nyuwun pamunten. Boten ateges kula menika badhe arep barbar pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten yayi. Sanget boten kinten nalika semanten Yai Prabu Ndrawati sowan dhateng Garing Mandura. Dene wigatosipun namung badhe nganti ing Raka ing Mandura sowan dhateng Garing Amarta. Wigatosipun supados ing Raka minangka dados saksi tama. Badhe aturipun Yai Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping. Pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet. Yai Prabu Ndrawati saged ngudhari ribet menika kala wau. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati saged paring kepadhang. Mila mboten nama mokal antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih-kalih ing atunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Suruh sangat panyuwunipun ngroko ing Mandura. Yai Prabu sakadang keparenga suka sabiyantu boten repotipun kadang kula ing Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Koko Prabu mugi keparenga ambabaran ingkang sejati menggah menapa ing kedah katindakaken punta sakadang. Punta sakadang boten badhe selak watul maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu ing Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja yayi. Pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja nok-nok mekaten kula nuwun sewu Koko Prabu ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi songsong pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada mila sampun ngantos
ingkang rayi menika sinebat Nalindra ingkang tilaring tetarosan. Langkung rumiyin kula badhe ananting dhateng kadhang kula sekawan cacahipun. Menawi kadhang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka. Tartemtu kula mboten badhe owel, miwah kula mboten badhe anggrundel. Menawi pustaka Jamus Klima Sada kaboyong wonten negaring Ndorowati. Yayi. Mugi kepareng wani bali dhateng. Kadhang kula panenggak panengah tuwin woragil. Koko Prabu, mugi kepareng ngopi narak ingkang langkung sekeca. Dara. Nggih. Mara Yayi, yen pancen darbi penemu, matura kelawan pun Kakang, samendhang aja ngantun ing karembit. Mbarep Kakangku. Werkudara piye? Ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa. Pandhawa iso kaya ngene kahanane. Mergo panggula wendhaing Kresna Kakangku. Pendak-pendak Pandhawa nampa peteng Kresna ora bakal keri, mesti melu madhangake para Pandhawa. Semono uga yen to Pandhawa nampa ribet, Kresna ora bakal keri, mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa. Mula tumrap Werkudara, Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine, Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wendhaing Kresna Kakangku. Mula aja nganti awel. Pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Kresna Kakangku dadi sarana nambak rengkaning Plajing Ndorowati. Koko Prabu, mboten arep barba pisang dhateng pangandhanipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari pepeteng wonten garing Ndorowati keparenga Pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada kaparingna dhateng Koko Prabu Ndorowati tumunten dados sarana birat penandhangipun para kawula saklajeng Ndorowati. Koko Prabu, Koko Prabu, nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat. Jumbukan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah. Koko Prabu, sadewa ilu wonten dawuh Koko Prabu. Kepiye Yayi monggo penemuning siadi ingkang tinemu Woragil mara gage matur marang pun Kakang. Nok nangistaken dawuh menawi kepareng kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahake marang sira Yayi Sedewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka Nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurdukura rek kagiri kiri pro nanggono magawi gelar ong ong lho namet pasang Kalimantan be tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Koko Prabu. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ndangu dhateng ing rayipun Woragil Sedewa. Upaminipun Kakang Mas Werkudara, upaminipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dhateng drajatipun Koko Prabu Ndorowati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Ndorowati menika menika dados pujangganing praja ing Amarta. Miwah pujangganing para Pandhawa. Mila menawi pangandikanipun Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung kula nuwun sewu wonten madyaning perembagan menika Sedewa dipun keparengaken munjuk atrasa paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta. Wonten lepat atur kula diagung mangsami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun. Sedewa, jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu. Mara gage Yayi yen to pancen siadi darbi penemu matura marang pun Kakang. Nok nangistaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada menika mboten kenging pisah kalian para Pandhawa dening ngangka kalih Koko Prabu sampun maring dawuh
bila pustaka Jamus Klima Sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada ateges samangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula. Semanten ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kalian pustaka Jamus Klima Sada menika krana menawi pisah kalian pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kalian para Pandhawa badhe angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa Kakang Prabu sangat suruh sangat panyuwunipun ingkang ragil bilih sak mangke kula aturi aniti priksa langkung biyen kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika batinipun menapa menawi pustaka Jamus Klima Sada menika kaparingaken dhateng Kakang Prabu Ndarawati. Tunanipun menapa menika dadipun petang. Awit menawi luputing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Kakang Prabu. Ya jagat pangestu ngoro. Ilah dalah. Sedewa. Sedewa. Iye kula wonten dawuh Kakang Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyokra bawamu tu mrapun ngakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok barang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun ngakang yen to pun ngakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Kula mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mangkene ning Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi Sedewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancai rembuge Werkudara? Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ingkang kula ajri piyambak namung kan paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken? Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kokean cangkem. Wah, rasa kakean gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka Jamus Klima Sada menika diboyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal, Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ingkang wragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang mengaten menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten matuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Kakang Prabu Ndarawati namung kula. Mila dinten samangke Kakang Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dipun dados aturipun ingkang raying bumi ratamu pun Sedewa. Samangke nggih menawi Kakang Prabu menika kula nuwun sewu kula boten dakwa malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kakang Prabu Ndarawati gandeng sampun tinarbuka sedayanipun malah samangke kula bikake mawon. Kula bikake mawon, Kakang Prabu, kula nuwun mampunten. Sampun ngantos pitados kalian tiyang ingkang caket kalian panjenengan krana jaman sakmangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kalian trengcangipun piyambak krana kabetanipun ingkang andhesak wekasan dados tumindak ingkang boten samestinipun Kakang Prabu Sedewa. Wonten mari ngadhawu Kakang Prabu Ndarawati kuwi kadangku sepuh. Kowe kelingan yen to Kakang Prabu Ndarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawenthaing Kakang Prabu Ndarawati mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pemanggih ngaten menika lepat. Pemanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Kakang Prabu Ndarawati nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rahipun Sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndarawati. Kula nuwun sewu.
Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi menggula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu, ingkang dados kemajibanipun Nata Ndarawati menika namung gula wentah. Gula wentah ing babakan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun Nalindreng Ndarawati. Ing menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. He, Setya. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok malancang ucapmu? Kowe malang dawa sing ora-ora menyang Prabu Ndarawati. Ming perkara pustaka jamus limo sada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndarawati mengko yen tuwa negara Ndarawati katon tentrem, pusaka bakal dikondorake. Setiwa, aku ora duwe niat apa-apa. Nuwun ngapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedadipun pitang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka jamus limo sada, tumunten sak mangke wonten bab-bab lalampahan. Ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh? Mboten wonten. Awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Pandhawa Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati. Kula trimo nggalih. Kula nyuwun mampunten lho, kula menika mboten dawuh dhateng sinten-sinten. Namung kula kepengin upamiya Kakang Prabu Ndarawati menika ngersakaken pustaka jamus limo sada, mbok inggih Pandhawa gangsa menika kaboyong wonten negari Ndarawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nak ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas. Dewa. Wonten dawuh. Muni ya pisan kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing eyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk. Teko kowe ngoceh ya bedet sewu nebo pategalan. Drewili omong ambek kowe grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten ya, Mas. Kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kalian panjenengan. Yen panjenengan ora wani. Kowe matura yen to sarujuk pustaka jamus klimo sada diboyong ning Ndarawati. Matura. Inggih. Matur dateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Matura, ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilang andong siji. Kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo tak matura. Inggih, matur kados pundi? Mbarep kakangku. Aku salah sarujuk pustaka jamus limo sada diboyong ning Ndarawati. Inggih, Kakang Prabu, nyuwun mampunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndarawati. Mulih piye kuwi mau? Inggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndarawati. Ora sarujuk. Nyuwun mampunten kula mboten mathuk, Kang Mas. Kowe ora cocok. Inggih, nuwun pampunten kepeksa kula badal dhawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek dasmu dina iki. Werkudara. Oh. Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngeling ana yen to Nekula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mestine Dimas kudu iso ngayomi. Tayo mono nek pancen bocahe. Mas Tuti dawing kadang tuwa tak ayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerang. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sedewa. Teko si Adi Mentala nundung kalawan Adi Muragil. Yo men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat. Golek tambah siji. Sopo yayi? Saintuke. Wah, sing baku ganep limo. Werkudara, opo? Mestine ora kaya mengkono. Lah kok dadi iki malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndarawati kepengin mboyong pustaka jamus limo sada nganti si Adi Mentala nundung lawan Adi Muragil. Tondo bukti yen aku kuwi banget mrene bekti karo Kresna kakangku. Mula wektu dina iki ora sambo gagas. Sedewa minggat yo men. Bali ning kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Gone barep kakangku maringake pustaka jamus limo sada. Perkara Sedewa aku ing bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara. Apa?
wani itu mindak kudu wani ngerampungi perkara ini. Bubar pasewakan ini tak gulik aneh, bucah ira gelem bali tak tutup aneh sirai. Iya iya Dimas, wah kejem tenang berku dulu. Lama ora gelem bali kok ditutup sirai. Ya ben, ini orang ngunuh dah ora domanut karo berku dulu. Yayi itu muntun sak mangke kula nyadong dawati balipun matuk Yayi Prabu. Koko Prabu, gandeng adreng poro kadang anggenipun masraken pustaka jamus kelima sodo. Tumuntun dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negaring Dorowati kinarya ngusadani projeng Doroko. Aduh matur nuwun Yayi sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten kula tumuntun badhe nampi wujuding pusaka lan kula nyuwun pamit. Koko Prabu, iya. Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negari Dorowati sampun ketingal Padang, kula ngunduraken pusaka sinambi methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih, ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Yayi, kula trimi maringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu sumangga kula aturi nampi wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sada. Inggih, Yayi. Biar katali kau wau wos mengker noto ing Dorowati nampi pustaka jamus yang jimat kelima sada tinampi saking ngerayu nggih noto ing ngamarta Prabu Darmakusuma sigra mandhap saking pendhapi wos ora katon citraning noto ing Dwaraka amboyong pustaka jamus kelima sada kocap kacarita sinten ingkang lantun minggah madaning pendhapi Datulaya negari ngamarta tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel. Gura Pitruk Kantung Bolong Sumamur Gura Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindho soto metarangan. Thank you.
Kados mriki Yai. Menika mboten pangling. Kedadak suwanipun Petruk kalian Bagong wonten ing abiyantaranipun ing ngrayeng Amarta. Iya lah jagat Dewa Bathara. Wah. Najan dipun menapakno Petruk menika apa kawanipun badang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yai. Tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Rabu Lenggah ingkang langkung prayogi. Nun, ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harjo sak praptaniro panakawan nun ing ngarsane ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngila dene dumawaing nawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulamanu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jer kula menika namung batur kula menika namung panakawan. Kiranging ngunggah-ungguh kiranging tata susila. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya ya panakawan. Ora dadi ngopo nun nggih padha rarjo sak praptaniro tansah pinangan ing kawidadane ring sami kula sowanipun ingkang abdipun Petruk kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula sanata Prabu Punta Dewa ing negari Ngamarta panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundi nggo jimat paripindayana ing kasantosan paring maestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Petruk prayoga nunggon musowan nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harjo sak praptanira. Nun amit pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya kok padha karo Petruk niki lelatihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya kemarin kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Punta Dewa. Duh sekrupku tiba ten. Gawa apa mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggon mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalindra ya kudu nganggo tata krama ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, sakmenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun nggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kantung bolong padha raja sawara tamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sawara tamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestu tampanana. Apa, Gong? Ah cepet ya diwangsuli cepet men kita kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Penyane ngendi ana apa? Pangestu tampanana. Kapundi njiman maripen dayane kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petruk, dalem Padurarjo sapratamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padurarjo sapratamu. Ngantunipun ndara wae ku ndara tansah pinangane kami dadan bekti kula kunjuk balenono idak ndasmu. Pangestunipun ndara wae ku ndara wilujeng bekti kula kunjuk. Ora kabeh satriya iso dijak gojek kok ora kabeh dijak gojek. Ndara wae ku ndara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing bungahake. Ha iya. Luma ra pati ya. Petruk Padurarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih den. Iya ya Petruk ndak tampa. Bagong Padurarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih den. Iya ya tak tampa. Petruk kantong bolong Padurarjo Ndara Nekula bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa. Bagong Padurarjo Ndara Nekula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah?
kok kurang siji. Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak apa perlune matur sinten Prabu Darma Kusuma? Ya, tak matur. Petro dalem. Ana apa Petro? Apa saka karepmu dhewe apa dikongkon bapakmu Semar? Mar matur sami sinten Prabu Puntadewa. Menawi men lepat atur kula diagung mangaksami nggih, Den. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun nutus Bapak Semar. Petro dalem ya kene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng apa kok nangis ki apa? Ngene yen ngutoke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Ya gini Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Menglecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun mboten semaur. Pun pokoke mengkaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang uwong, ning mripate ijik melek, jantunge ijik, keketeking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak, nganti entek-entekan. Bapak kula tambake, ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna, pendhita ampuh kon kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Napa nambani larane bapak? Kowe nek omong ngono kuwi ora cetha e. Artiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir, kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Dek, lambemu elek to, Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho, anak kok model saiki ora. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebeti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjungi kung gajah saben dina. Ning butuh dingabekteni karo anak, butuh dikormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh, tur ngerti marang subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti karo wong tuwa? Kongkon iki alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men tak nengke wae kok ya wis ben terus kowe matura Bagong bapakmu ya gene ngaten penonton sesasi niku bapak niku sekarat cangkeme Bagong ki elek meneng to kula ngomong aku tak matur sik mripate kecap kecip kula takoni butuh apa Pak nek bapak butuh apa-apa ngendika karo anak-anak nek bapak arep weling apa-apa ngendika karo anak-anak anak-anak mesti bakal ngestu padha dawuhing bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih meng kula. Bapak saniki kula sing upakara, mergo ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan kula mentah wong tuwa, gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhae suning sawah, ora sempat kula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wae ora gelem do kon kula wentawe ora gelem ora do ngelingi jaman cilik onteng isih enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tamba. Angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru niku lho. Sesasi mboten tangis ke ngamben niku awake entek tek. Wetenge sing maune blegentonge dadi entek. Iga-igane ketok sing lemu mung kari ndase. Jan usah nanti tata krama tenan. Menengo mbane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika opo kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu. Sawijining dina kula gareng karo Petro niku
tetengok nunggu bapak bengi-bengi niko do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk-guk ngono. Tak kira nek kire. Bol watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nang amben. Wah, ayo wis genah nek bapak watuk. Ngopo Pak Mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang kute kae sedotan niko kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kali kula kali Petro kali Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten nenten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga kanggo mbantu bapakne ra gelem ming do ting cemime niku. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petruk karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lha ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe suwana sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 500 ana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah Sowan kula mriki sanipun Sang Prabu Darma Kusuma mriku wonten suka lilaning penggalih ngemuti bilih sampun marang Mbah Makaping-Kaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak. Nek nganti bapak mung kepengin butuhke Pandhawa lima cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambimu di pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta, men butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percamu. Percuma. Hah? Percuma. Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi ning ora ngerti males kabeciane kali Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula. Nek enten pangandikan sang Sunan Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sunan Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong, Pandhawa ora iso teko ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasane nyebut kula abdi, sampeyan rasane nyebut kula apa kawan, sampeyan rasane nyebut kula menika batur sampeyan, kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir, Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndoro Pandhawa kuwi kowe arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora. Mbok yo nek omong ki sing kanggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa sing ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambok wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Utuk balike. Warkasa terus tak dole. Oh. Lah tak nebus aku. Ya pokoke tak kon ngiklaske. Ya tegese wis rakon sekuwen. Ya men. Tak mudhasmu lho. Kowe iki senengane mung ngigol-ngigole aku lek omong kok. Bagong. Wonten dawuh. Keloro-loro atiku, Bagong. Sami. Kula janjane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Nek kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Kula. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebab wae ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki wer. Wah. Ngopo to nek ngrampungi masalah iki nganggo ati sing sabar ngopo? Aku tak takon.
Lho, aku ngelake sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kadhom inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampean krasa mboten? Nendara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandhu. Sampean putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampean entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nak gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampean kok ya ora ngeleke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ala dene le dadi pembarep. Kudune sampean iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampean mengga Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Agunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mumpung nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iki malah begijikan dhewe iki ngono. Sapa-sapa dijeneni, sapa-sapa di. Adimu iki piye cocok? Sapa-sapa anggape kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyu sak nggon-nggon nang kemawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyu sak nggon-nggon men kemawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kok ana hubungane karo pustaka Jamus Kelima Sada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah lho ning rungokke. Iya, ya ora dawa, Bagong. Lah apa-apa? Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongne mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun nggih, pun nggih crita. Ngene ya, Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman Pegebluk bisane Waluya yen to tinombalan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Kelima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora matuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti debreg nggone dukani. Wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pusaka pustaka Jamus Kelima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong, mula aku ora bisa mene wangsulan rawan kowe mergo pendhawane ora ganep, pusakane ilang, Bagong. Wah, wis terus. Yo, mule karo mampir golek bahan dosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arene ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae nah. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger amarga ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetes sing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ampun lho, sampean kok ya nuwun pangapun ten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada dateng Sinuwun Ndarawati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake, ratu kuwi nek siniwaka aja mung per anu netra waloka, tegese netra batin lahir tok. Ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Mergo jaman saiki akeh sing maraja saka Slaslan ning Garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning Tegal karo kancane. Menika nuwun sampunten. Menika kudu dipun penggalih. Kalau bener lakon sing dumati wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Kelima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Kelima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep golek pustaka Jamus Kelima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampean iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Kelima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, aja gawe cintrakan ning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik, ha? Turta. Oh, iya, Ndik. Turta ming turta kok walik pemikir aja
pustaka jaman Sri Masada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati, aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditresih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekan ning pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maring jajaran iblis larat gugu arepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Hm? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh. Hm? Malah kowe ndak wae. Yen to Yai Prabu Darmawangsa kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka jaman Sri Masada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman sane niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino ora sidemu. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mangsa, mboten. Nek kula wis musni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna menika panjalmane mungsuh. Kula ming nuwun sewu ngemutaken dan sumrah Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babakan pustaka jaman Sri Masada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka jaman Sri Masada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Hm? Wong tuwa ki parane wong arep ndi meneh? Wong semenyake ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara ku jajane ora sambok golek tombo. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhai Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen wis pesthi kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandangi ora. Bapak kok dipatek-patekke ora. Kowe iki kok iso goleke tombo kok ming dinekke tekaning pati. Ayo kowe ngopo? Hm? Nek kowe wani ndak wae, Yai Prabu Ndarawati panjalmaning musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja waton iso muwes lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang Bol ora gelem. Kon ngundang apa? Hah? Kon ngundang apa? Lara ati ya tak undang, ha. Tak undang ana wi lara ati. Ora usah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngoneke bapakku wis wancine tekan ning pati, wis wancine dadi wong tuwa, meng ngantri modar. Kowe nek atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampe nake dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa? Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kowe. Kowe nyembranani aku engko nek bapakku arep modar. Bapakku antri tekan ning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana. Sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dan tepi ya, Gong. Dan tepi rasa wedi. Men sisan wae ngopo? Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa? Weh, lah kowe iki ngerti Bagong. Bagong iki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka ngomak kamar ter. Teturon ning kursi jane karo enam-enam pikir ki engko piye? Ki engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan. Anggepe apa? Apa dik ora kowedi karo sampean? Ora ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek repot-repot wong neter kadidayan. Babo, babo, babo ro. Ayo.
Kowe arep ngopo kowe saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mbayang para Pandhawa, kena mbayang Pustaka Jamus Kimasada marang Karang Kadempel go tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewari sumbar ming kowe wae. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan Pustaka Jamus Kimasada ning Darawati rasa dibalekke. Mboten iso nglangkai kuwandane Petro. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik-sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa, ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njopo grandang negara. Ayo, metu Jawa raden negara. Arjuna kula wonten paring adawuh. Lah kok dadi kaya mangkene kanan ing teng dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa si Adi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petro sowan. Matur yen Semar loro. Wah, tu mulya ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep tak kira uga keduwung maringake Pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Dimas sego wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sego. Ing mengkono ora perlu digetuni. Yo. Sing wigati ayo mbudidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka loro upadinen sarta titi priksanen kahanan Darawati ya yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong. Gone wis padha geseh penemu. Yo barep kakangku ngestoke dawuh. Arjuna wonten maring adawuh. Bubarno kang padha sibuk jeneng ingsun kundur ngedhatun kula nuwun marmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Purna gatining maranggilan. Sanata satu kundur ngedhatun jeluk saking gambaran ana kenampit gambaran gading kadharaken sangganing pomban cethi manggung petanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun. Gawe tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata. Katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Nararata wau. Thank you.
iso mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun. Medun landing. Sabar. Edan guguk karepe dhewe. Ora edan kenyataan om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok apa? Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Ojo ngawu gawar ngawur, Bagong. Nun. Kowe tak takoni bloko. Nggih, kersane aja napa sampean? Kowe wani karo si Omanduro. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolek ora ngrasake lara, ning butuh manes karo sing ida. Ning Bagong duwe perasaan. Coba sane iku lho tak takon. Nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modar karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Ya aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong yen kowe wani karo Mandura, aku isin ndek batul kowe. Aku ya isin ndek juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, nggunake akal. Dumeh satriya pringgondani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa. Senake. Apa kowe kaya ngono? Kemangsane ra. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampeyan ora jumbo karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka jamus 5 sada. Monggo pustaka jamus 5 sada ilang. Ha ta? Ana? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwu Ndarawati. Kula meng muni Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka jamus 5 sada. Ha kok makmu gedhe mendura. Bagong menungso ra tataran. Bapakmu ki wis tuwek. Lara ki wis sakmestine. Meng kari ngenteni wayane wong sakala bapakmu mudhar anut karo kersane sing gawe jagat. Ora kelara-lara aku. Aku lha pokoke ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegok ki kirike-kirike tak boleh. Engko dadi bapakku dunake mudhar kaya ki. Nek Bagong ora trimo, mula aku kepaksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ora masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesti. Aku iso malik balung kirik. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suara aku tak candak sira tak potel gulungmu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun, Bro Gatotkaca. Le nangkis telat le. Iye. Awak? Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndoro-ndoro sino piye lho sing bilane? Gus. Gus. Ndoro-ndoro sino? Gus. Eh, nopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek e. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro, bacut mlethek sirahe. Tono Gatotkaca itu turu ta? Iki seneng kene iki turu ta, Tru? Ha iya, tenan nak ombeni oke tak tokke tumburi tenan. Ben weh. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja ento sing aja gong. Ah, mulane melek. Ya, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora.
bakal tak gawe macak, mesti bakal tak silnake. Oke, ora masalah. Melelu, melelu. Iki bahaya iki. Totoane nyawa, ayo matane diganjel, matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margo layu aku. Mati dening aku. Wis, wis kok iso modal sirnaku. Bumi langit tangkep. Modal dening aku. Aku tidak tahu yang bakal menang karo Gatot Kaca. Eh, Sambada. Sambada. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-ngorek marang pasur yani Gatot Kaca. Ora sudi aku dibatur sing gawe wiranging Bendoro. Mudhar dina iki. Wah, ke semute. Pindah kene aku ning clekit kabeh ora. Kok ngleleng kowe ora apa-apa dunter e. Candak sirahku ngene dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh to. Truk. Oh, ayo kekuatane Ndronta Sena sajake. Wah, Gatot Kaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan ngleleng tenan kowe. Arep kepengin piye? Tak kone metu. Ben mandi ning gonamu. Ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndrontarja, kuwi kakange Ndrontasena. Nek didaya mesti didaya Ndrontarja, padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mesti menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mung sing Ndrontarja ora sawedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya kakang Ndrontarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong, tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlacat ora. Kuwi wiso lho, Gong. Alah, lho. Ayo jajal emoh ora. Kowe wis sedhel emoh, gak aku gak urmo, ora seneng ajaran ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayudo kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebapaknya mungging aloko Bagong nge Ndrontar so yo. Kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebab e? Kowe wani karo Siwa Mandura? Ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun mrungu kabar dereng? Kabar opo? Gatot Kaca wedi kali kula. Lho. Adiku karo Kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane piyayi Blitar. Niku asli aku ora gara. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Ndrontarja karo Bagong menang sapa. Oke, ora masalah. Neng ngene ditentokke kowe apa aku sing tekan ning pati. Manut, manut. Sirmu piye? Kula manut. Ora minggat. Sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggep aku ora iso nyembur. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi? Kene marganing patimu. Panggal tak ayoni Ndrontarja.
Sambatos. Ngidoni wong nyembur kudune ngono kok. Saisake. Eh. Panas to dadamu? Kena iduku. Lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing ngatasé Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora panglik. Mesthi ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang alam melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani petengane apa meneh. Rupak wani jembar wani, Kang. Tak itung-itung sing luput Siwa Mandura. Dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho, Kang. Apa kok kok ngalamun Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system apa? Ora. Kok iso keng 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 iso bergema terus Ndara Antarja mlayu. Ha iya. Wah, kuwi gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh mburi. Dondome men ra iso metu. Apa anggapmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok, metu karo-karo karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya, emoh aku ya ngono. Dhewe karepe dhewe kok ya, Tru. Ha iya, kambing ya dhewe-dhewe kok ya. Panus maning jajalan at iblis lanat. Eh, Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebul. Wah, mlayu, Tru. Wala. Nesu tenan nek kae Gong. Wah, wis anggres kono kae ora ana wong wani nyedhak to. Panas maning jajalan suwane Bagong. Petro ora minggat glandang nenggolo jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ha iya aku ya mlayu mak tratap. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi yo. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antarsena ya, Tru. Ha iya. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek, melek. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antarsena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Zona ki omong. Ora meng terus glenes lunga. Lah piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora meng tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Eh, omong apa ta ki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arti joni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang e. Nek pas kono nglibake nenggala nyotam barang bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Dul. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu engko ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka jamus lima sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah, sertifikate wis tak gawa kok. Kuwi senengane kok kuwi. Bapakne kok diame-ame warisane ora.
Tapi iya nek kaya niki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda, beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Truk? Apa Petro wae? Pun, boten. Pun. Bagong mawon, Bagong. Dadi yo ketujah nenggolo iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh boten? Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke, oke. Carane merem. Merem. Nuh. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciut te. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip. Tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang pawasaning Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Nanti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulai kan mau kok jarem-jarem ki apa to? Boleh irungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Truk. Dile pengilonmu, Truk. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ya to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Truk. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nyinjeni kathok-kathok kae ya to? Ora yo tak antil mutar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Yo. Ora pengen ngerti. Oh. Uye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Ngara. Eh, anakku nggih. Anakku wong sentara, anakku wong bagus. Antasena, Nduk. Arep kowe Baladewa nek kowe nek kanca sira tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Eh Petro, Petro. Petro jengkulmu mloncat ya. Ayo Tatro. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbal iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbal dalem sinuwun ngono. Ya, ya, ya. Maju rene to. Ya, ya wah yen men bombong adine kok. Petro gendong. Wonten dawuh sinuwun. Wah, bojomu nang ndi? Siro Mandura kok nakoke bojo. Wah, adalah Antasena. Apa, Pakde? Wah, edan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh, Wedra, Wedra. Wonten dawuh sinuwun. Iku aku arep maju perang, Wedra. Nggih. Terus kersane? Wedra kan ngono, wonten dawuh. Wah, adalah. Ya panjen ngono ngono wae to. Ha nggih. Nyai Kresna endi wae to? Wah kula mboten ngertos edian. Sanjae lagi Dharma wisa to Petro. Turuti ya omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena apa Pakde? Aku arep majune peperangan Antasena. Pamujimu to jalo. Ya sing ati-ati Pakde tak dongak-dongake lepas soparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo karo Durasena kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Petro. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kowe anake Werku Dara Adi Kunjo Dipati mulo ora jenemokane Antasena iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih, nggih. Petro, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petro. Oh, nggih. Ngestokke dawuh. Eh, aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok bendho iki kok. Aneh-aneh.
ngersake napa? Sangarmu wae to, sing penting iso go maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Wah, ana. Ana bolonti kok nggo celurit. Liyane wae to. Oh nggih. Niki. Aku iki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji wae nggo graji cengelmu piye. Oh nggih. Salah terus. Nggih. Nah, iki pusakaku. Aja wae sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping telu ra kunangan. Iya sakarepmu, sakarepmu. Antasena. Piye, Pak Si? Pamujimu tak jaluk. Yo, pengen kabeh pamujiku. Maju nang peperangan. Awas rawatan, jawatan mangen bolo-bolo. Ini nyoto manjuro. Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa? Baladewa. Wong ambeyen. Malah cengengesan. Kleru wae. Iki mergane matimu kuku ngarepe iki. Loh. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, ajar. Kuku ngarepe dhewe buntu Petro dalane. Awakmu sing teng mriko kok mlayu mriko. Edian, edian arsa manis jatine ngalam jagat yang dilunding. Oh ye. Yeah. Oh ye. Yeah. Pun ge budal. Ayo, iki nonton Manjura Prabu Baladewa legane atiku tanya. Manus maning jajalat ebel iki aku kok ngedep kaca iki piye aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget piye kok ana wong padha karo aku aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa oh edian iki suarane ora pangli iki iki suarane Bagong iki eh aja ngawur iki Prabu Baladewa wah setan ora. Ah iki Bagong iki, Prabu Baladewa. Kowe sik ngembar kuwi nggawa apa nggawa genter to banget. Baladewa rupek mlinjo kowe, mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunang satu sekti, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ah iki Kiai Bendho ayo. Iki le nyilenane Bagul tegan. Kowe apa aku sing tekane wah mati tenang ah mati ah mati. Iya, iya. Nalika semana pun Kakang nganti kelawan Siadi, daya-daya prapta ana negara Amarta. Lho. Nah, lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing lumantu wonten garing Ngamarta kok Prabu? Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan kersanipun Kanjeng kok Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik. Setyaki wonten timbalan. Lha iki kok ana lelakon sing aneh-aneh. Aneh-aneh iki kados pundi? Mara ta gage maju. Wonten menapa kok Prabu sawangan kae? Bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerae banteng karo macan. Lah kok dadi ora pangling? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae Setyaki kowe misah siji. Aku tak misah siji di Mas. Kebaken dawu. Wow!
Satria Rebu. Koko Rabu, kula aturi rem sawet awis. Sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Eh, dalah. Nyayang Ling Darmo. Kresna. Kresna. Kresna kula wonten maring adawuh. Kowe iki piye to? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Koko Rabu, kula aturi emut, Koko Rabu, kula aturi emut, kula aturi sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Koko Rabu? Iya, piye? Iya, Kresna. Kowe saka ngendi, Kresna? Kok isih gabris? Sik-sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngono iki aku setan iki? Pun Kakang iki kadangmu werda. Kadang mendo. Kok Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah nang panjenengan. Manusia tatanan manusia jajalan ing atase. Derajate acep mriko ngembali para panguwasa ento mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake perkara iki. Aku ora nrimake perkara iki. Lah kok si Adi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblug entuk momo negara ing Ndorowati. Setyaki wonten timbalan mundura inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti romon Kakang Prapto ning negara Kamarta. Nyuwun ngambil pustaka James Lima Sada wigatine iki lan nambak rengkaning projeng Ndorowati. Lah kok saiki malah teko ning kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli si Adi methuk pun Kakang kundur marang mandura. Lho. Kula nyuwun mampunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengguna to Yayi? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah-dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salen sik kuwi. Kuwi kon salen sik kuwi. Derajate acep mriko ngembali marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Piye, Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Iya, ngestakaken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus. Regane pira Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis, kowe aja melu-melu Setyaki. Piye, Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndorowati. Munggo kepiye? Apa yang kita tindakake? Koko Prabu, sak menika kula suwun panjenengan wangsul ngados wingi wuni. Lho. Maklur su? Maksud lu. Weh, Kresna wis paham. Kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya kene. Ayo Salin. Salin no. Lek Salin piye? Aku lek dandan piye ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon Salin. Iki aku radong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Gumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki ontene. Lho iki ngestaken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena kok meneh ngestaken dawuh. Seno, piye Pakde? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut gawe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cocok karo sewane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena, Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngene ndak Pakde mentolo karo ponokawan. Iki ponokawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo ponokawanmu? Mergo aku mbelani Nyai Prabu Ndorowati. Nyai Prabu nyilih pustaka James Lima Sada Bagong nyebutake pustaka James Lima Sada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena? Piye Pakde? Minggir jangkae kae. Yen arep tok jangkah jangko. Lho kuwi malah Antasena mbombong kuwi Antasena.
Antasena. Piye, Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki. Ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Loh, diganti Bagong. Yo Pakde, yo ganti yo. Waduh, ciloko iki. Aduh. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Bolotiwa gandrung, bolotiwa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mocot. Wis, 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 wis. Wis. Wis ngene, ayo Dono. Woi, ladal. Halo. Wong edan diapure kaya ngene kok malih Baladewa. Weh, nek nang gleleng to. Antasena. Piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane ana kawan, heeh. Yen to bab anu kakekne Semar lara. Lho. Semar lara? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh, iya anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi walu ya ndarep Temah Jati kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho geseh piye? Pustaka Jamus Klima Sada diasta Sinuwun Darawati. Kosek aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Nggih. Ora utak mak rada ngarep ngene. Ora omongane ngecangklang nang kene. Iya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa kok sia-sia. Ah, terus dadi geger wose Pustaka Jamus Klima Sada diasta Ratu Ndarawati. Mbok sampean mbok dudu sing baku sing gawa Ratu Ndarawati. Kosek, sing gawa iki Ratu Ndarawati tenan. Ane nyatane dhek ora ngaku kok, Kakang Prabu. Kula wonten pundi papan menika mboten nate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndarawati. Lah aku mengko ora ngamatke Setyaki melu apa ora. Wah, lah nek ngono panjen Pustaka Jamus Klima Sada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung nang wujud Nata Ndarawati. Lah menika. Menika ing dados tok sumbering perkawis. Mongko menika dipun betaken dening Kakang Semar. Kinarya ngusadani dhateng graipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngonten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petro. Petro nanti? Petro. Hmm. Nene Petro? Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Darawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karang Kadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis, ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning kene ya. Lho iki ngestaken dawuh. Kok ora Bomandura kepareng kula nggalang mripun wonten garing Ngamarta. Yo, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindra Jala ingkang marajal saka Slasrani Garu. Yo, Pakde ngestrake dawuh. Petruk Bagong karo kaya budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula jaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Yo. Thank you.
nih gue ngentas. Aku sarap mangap loh. Iya mangap. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang kuri Tresno tulus nadyan engku bek asmara. Ya, mangga. Enone nanone nanu. Mangga. Yeah.
mandek ini ngapa? Ya mandek ini kira apa-apa wong ya dicegat karo mas ini tadi ya. Tadi mandek kira apa-apa? Kira apa-apa. Kesel apa mas? Kira apa-apa. Ya lo kan napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Ya saja iku wis ora seneng karo Tatin. Ayo, enggak mandek kene ngapa mas? Ora apa-apa. Wong sengit iki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong ketemu telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku iki muni mau wong sengit iki mesti ndulit. Apa wong sengit iki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenenge tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngerti. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Po pas pelajaran turu. Ora ora turu ning nggowo. Kuwi ora iso gambang, ora iso nyuling. Oh, beda. Ono kae lho, ora iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Gething nyanding kuwi apa jenenge? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah, terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku ndak ngomong balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing ngadi senengi opone. Paling yo mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Iki nek nyanyi mbok madhep rene to. Oh, wis madhep rene tak kira nek. Arep ngopo meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye. Apa doe kayaknya? Ya beda. Ya kayak nembak. Madep rono kok anggapku madep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelok ke geger mriki oh madep rene bareng tak munggah lu kok gelungan. Bul podo. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok utuh ye. Iya iya. Kupakai nyimpen pat. Wong kemayu iki oke sik gething, ora usah sok kemayu to. Saiki ditekoni nggae gething apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak karepe dhewe kok. Monggo den kowe nek ngendhangi trampile ra jawa-jawa. Ngendhangi kok ming. Bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung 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 bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Kebut ke, bab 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 bab, bab apa? Nanti kebut ke sekarang ni mak bab bab bab, saking gede ni. Aku ngudungi le, ngudungi, semaput nge. Bablas nung sirai. Nah, tinggil tinggil lah. Gusti, ni ki, sinden omongan ni rusak ni. Yang marah ini kalau Gusti kayak mana? Anggih tau. Ah, Gusti ki mesti bilani sing wedok lah. Ora tau mbulani sing lanang. Lah iya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki. Si bar iki apik denku wis delon. Awas nek manut aku apik wong denku iki nek aku lunak kok. Dikendangi sing apik kok denku sing sak trampil-trampilmu biyen liran joget piye. Ya. Trampil piye. Delok tangane leutil-util. Ngopo? Kah aku.
Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Mbok Banyuwangi. Ya apa? Tekoke sing kendang leru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi, tak tung ngono. Banyuwangi apa Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi Ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Arek entuk nesu kok. Salah dinyano kok nesu. Bodho ra. Bodho ya padha. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asmo. Lah aku piye Ling? Versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Iya, juga kate yo ngeber. Entuk tuku tak entuk iki kena. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bebek kaya bener kaya bebek kae. Tuk njuk kene kae ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Heh? Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Iya. Wah, wis kok ngene kuwi langsung ngeke. Kuwi anggere mulai ngene kuwi langsung ngodaku. Yo. Lho, ya nambi. Ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewohke lho, Tin. Lah, jenengan iki nek ngebaran ah, kowe ra ngene. Heeh. Entar kowe mulai ngene. Ah, jenengan? Lah aku yo ngetot nang mburine. Entar. Nek ora ngono tangane. Ngene. Lah? Emak ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono po du? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emak yo. Wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulu ya tak dulit ke? Ora, langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya? Dan lah. Ya, matur nyonya. Ndak kira kok ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet, malah dilopa. Nyo, sayu to. Oke, siap. Matur. Ditung ndak berani aku ngapusi. Ditung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelek-cekeleknya meku. Amok. Aku arep ngene. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung dhuwit. Nek tak cekelke mikmu. Wis. Kok mikmu lho? Kowe ngerti ra? Pembayaran iki butuh pajak. Apa ah, ling pajake ming 10.000? Kok iki 200? Loh, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk menek kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kayak kowe kok. Ya mau aja disebarke. Apa ne? Nomor rekening. Nomorku ki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo nggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mesti nah? Dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekeninge Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan gak mecucu-mecucu kowe ora copot. Amun cucu-cucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya ngerti. Wong cucu ora tak iling-ilingi kok. Sing copot to kowe. Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Ajan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak? Iya. Nya. Ah, kira kowe mau. Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok lek mlaku mundur tak kira. Kul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih, matur suwun. Denko lagi ya. Alah. Haya. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang Denko iki ketoke ada sesuatu. Iya. Paling karo Denko mung dinan iki. Nanggo jenggote iki lho. Nanggo jenggote kuwi. Aidan. Iya.
Ayo iki isih ana siji nok. Ya sing urung diaturake. Heeh. Pamnunan kadung tresna apa ora prayoga diaturke engko gara-gara ya mak iki siji iki ene sing nang siji meneh. Apa nyuwun apa jeneng iki banci loncat. Bajing. Bajing loncat. Kudu banci. Iya. Banci loncat iki ora ana iringane-iringane ming. Uwi uwi wis do mluncat dhewe-dhewe. Iya. Mergo garukan. Heeh. Ya, baju loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh iya. Diaturake. Nah, iki nek sing joget Mbak Aprilia apik nok. Wah, ayo iki Mbak Aprilia iki jurusan tari. Oh, apa? Embuh. Senengane kowe maton. Kepo kowe. Sok tau. Kepo kok sok tau. Pengen ngerti. Heeh, ya, yo, jumeneng berdua. Ya. Ya. Are aku tak ganti keprakno. Ya. Kok nampani kok ora gelem. Nah, ya. Ya, Pak. Kendangane lho Den kowe iki penarine iso cara nganu tenan iki po Jawa Barat. Oh iya. Kemah di dia? Iya. Mah naon-naon-naon. Iya. Naon-naon jo belek-belek aku, belek aja dakanku. Kudu kuwi lagune kok naon-naon. Iya. Kowe iso basa Sunda. Walah aku iki nek neng Sunda iki wis pirang-pirang wong Sunda iki kebatinane kuat no. Oh. Ha to. Heeh. Aku tahu neng pasar tuku pelem. Heeh. Liwat neng ngene cah nom-nom do mlumpuk ya aku. Kono muni mangga, Bang. Lho kok ngerti ya aku neng gawa pelem aku ya. Tak baleni meneh. Lah pirang dina aku tuku pelem meneh. Liwat neng ngene wong nom-noman ku ya di mangga, Bang. Wis lah ngerti tenan iki kebatinane ampuh. Lah dina aku tuku salak. Heeh. Kono muni tet salah jebulno. Kono muni mangga, Bang. Aku muni duk salak. Aku ya ngene. Mangga iki monggo. Lah ada neng terminal, wah wis diroko tenan. Iya. Aku neng toilet didodok karo wong Sunda, dok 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 dok. Mang, atos. Aku bingung nek jawab terus gregeten tak jawab. Ora encer aku ya. Jebulno Mang Atos ki mang iki Bang, Atos ki wis apa urung ngono lho aku radong ayo oleh kunyauri encer. Iya neng encer tenan kono wis luwe. Antil ora. Iya, Mbak. Langsung napa? Dibawani kok langsungan. Aja tiru tatin. Iya. Gunung. Nek pancen ngerti diartekke iki. Oke, silahkan. Untuk radong basa Sunda tak artekke. Gunung, ya gunung. Ya. Galunggung utawa basa kramane galunggem. Nawa. Galunggem. Nawa? Galunggem. Oh, galunggem. Kulo oh, galundeng. Aduh. Galunggem ora maro tuamu. Kuno. Wis nek kaya bojomu muring-muring to? Iya. Lah napa to, Pak? Ora apa-apa, kuwi aku ngartekke artikulasi apa sairmu iki lho. Iya. Ben para masyarakat jelok cepogo ngene paham basa Sunda. Mergo wong Sunda ki paling apik ditiru no. Kok paling apik ditiru? Contone wong Jawa. Kuwi nek nang Jakarta seminggu engko mulai wis lali basa Jawa. Kuwi wong Jawa. Gue tekan gini, aduh di sini panas banget ya Bang. Alah, wong asline jelok kok dadak panas banget, panas banget. Iya. Kuwi kadang kala sok lali asal mulak bukan. Nek wong Sunda dodol burjo nang ngene 15 tahun, ketemu rong dodol burjo 10 tahun, basane tetep Sunda. Kuwi le ngajeni karo basa daerah kaya ngono kuwi. Iya. Nek nang kene wah wis kowe ngerti karo wong nggon kono jejer kuwi. Mami, aduh, mumet ndasku. Mergane wong biyen ndak arep makane Jakarta nyeluke simbok. Oh,
bareng tekan omah kok mami. Aku pergi dulu ya Mi, nanti kalau listriknya oglangan. Wis. Monggo. Gunung. Gunung mana? Sumedang Ketunjang. Gunung Sumedang Ketunjang. Ketunjang itu tegese ketabrak. Ya, dadi nek arep nyawang Gunung Galundung, Galunggung, Galunggung. Neng pungkure iki, neng pungkure iki ana Gunung Sumedang. Kuwi nek nyawang ki kaling-kalingan Gunung Galunggung. Oh, artine ngono kuwi. Telaga. Telaga Lumbang Gede. Heeh. Sakawayana. Sangkawayana di sekitarnya. Jadi di antara Gunung Sumedang dan Gunung Galunggung itu ada telaga dan pemandangannya di sekitarnya. Oh. Rembecik di tengah gua. Rembecik kuwi adus. Ah iya. Adus, adus di tengah gua. Lah apa ana banyune? Kae lho banyu saka stalagmit-stalagmit. Kerici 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 kan gua tus. Oh. Junjungan. Nah, rung rampung ngatus wis dijunjung. Wah. Wow. Sing junjung sinten? Ha sembuh kuwi artine ngono kuwi kok. Dadi rung rampung selaku-selaku junjung ngono wae lan. Terus kula pundung. Mon ngandel ora. Ulah pundung. Pundung iki bahasa Jawa dipondhong. Heeh. Dijunjung dipondhong. Terus. Dijegal ndasmu. Ana wiyaga sing muni dijegal. Wong kae radong basa Sunda iki gatekno sik to. Dijegal dijegal piye ora. Turi sungkur. Lah. Ulah sungkur. Nah. Rekane mondong, rekane njundung, tudi sungkur tiba bareng. Oh. Ulah sungkar artangi wis kangelan, sukar iki sulit. Heeh. Sulit iki asu jengkelit. Heeh. Tedi. Teyan. Tedi. Tedi iki basa Jawane boleh bengong kok nak menyuruh toh tak diki bahasa Jawa ni endi jadi berarti bohwi terus gula endi ki ah ni jeruk gua toh peteng endi ki endi bareng ketemu Tian nai ketemu iki Tian terus Tarim nah bareng ketemu nyelok kancane Rim Tarim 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 wis teko Tarim nggih demlek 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 terus Tarim Raga Wayana Raga Wayana iki awake dadi sik siji mau wis rampung terus nyerimnya kari kowe ngono niku wong pinten cerita wong loro Tarim karo kancane mau lho. Wah, oh, sekancane ngundang Rim, Tarim, Tarim teko. Ha sing siji rampung terus nyorem genti kowe, ngono. Oh, Tarim niku lanang. Lanang. Oh, sing siji cetoke? Lanang kabeh, sing junjung mau ya lanang, sing ngadus mau wedok. Oh. Bar mepeni mau le adus mau. Wah. Oh. Ora kuat mulo ambruk alemmu. Ha iya. Ngancik. Ngandel ora, Tarim terus ngancik to? Ha iya. Ngancik niku napa? Ngancik iki ngadeg. Ngancik di negara di Sunda. Ya. Yeah. Juk
joget iya, Mak. Mbak Aprila sing joget. Monggo. Sing juga keju. Adi Mas, ngene iki terus. Adi omong-omongan rak kowe wis malah mangkel wae tok piye to iki? Ora geser. Geser ning sing ngrubah bola-bali. Ora masalah jare. Ora masalah nek sing ngrubah. Sing ngrubah men apa ya iki? Ya. Thank you.
matur suwun, Mbak Ayu kali Mbak Aprilia. Ya, wah. Ya kurup ya mak iya tadi Mbak Ayu ya ora sempat nyanyi karo joget iki ya ora bakal iso luwes. Ya. Mula penjogete di anu diaturke dhewe. Ya, sesuk mbok macak penabuh kon joget. Sapa kowe cangkeme? Ah. Diajari joget no. Ya dienggo loro-loro weteng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo nggih teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan. Ya ayo Mak tak derekake. Tan samar pamoreng sokma. Sinukmaya winayo ing asepe sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati. Datan kawuso manjing wonten teng ing datun negari nalika semanten ing kemapan wonten ing alun-alun utawi wonten jawining kerangka padukan kerangka dembel nengge sanggane para sata kula ing samapta ing gati sawiga ing diranengga dhateng rawipun Sang Kyara Patih Arya Sengkut. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambah ong kesru katite ong merut layut sagung pro ratu ong pripun man bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mulih kula medal saking Karang Kadempel saking Pendhapi kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulat, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel gareng dicekel dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lah dalah. Kerewi anda dikerojokan keguyon dadi tangisan. Loh, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, ngestahaken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju ngadepi anak-anak Semar. Ayo, aku sing ana ngarep ning kowe sing tumandang lutur karto marmo. Nggih, ngestahaken dawuh. Thank you.
iki lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya Ronanggono magawya gelar ira wangwang Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo Mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok yo paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng e, Tru. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena umak salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, delon lho, abing to. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret, Gong? Wah, jan ora perlu kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngentek-entek ke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngawu pedhang, ngono to? Lho, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Ma? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki wis do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumuruning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mamon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah arep mboyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha to? Iya, pancen ngono. Tuyu, pun cetha to? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku nek aku mbelani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik utengku lara. Iya. Nuwun sewu Gandeng Ndara Antasena pun boten mbiyantu kali kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora meneh kowe bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggawa tak ayoni Ndara Kartamarma. Oh!
Surtayu, Petruk, kowe nunggul apa ten? Nunggul nek wis tekan ing pati, lakon penjangamu engko. Mati. Wah. Kowe diat. Udar kowe. Mati. Gati dajal kepala nyoto pitulu. Kowe lajan dadak geleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu kalau pengelan halyo dulmo gati. Cenopati negolo ngestino. Terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe. Oh, masangi blabak. Ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cul tayu kalah karo kowe mempel. Ning dulmo gati iki cinga-cingane ngestina. Apa cinga-cingane ngestina? Ulah megat tak klethak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok niku tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba wae piye? Nyoba wae piye? Yo lah ngono.
kuwi nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Hajeng tantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Melablak kowe. Yo. Mangantem sing sak banter-banter. Neng nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Yo. Buah jigul pamel tenan. Pamel. Gembilung gleleng, ora gembilung gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icolola jempolku suwe-suwe nek jalan ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dram. Ngeplak wis lara dates-dates. No. Modal we. Ya, no mburi. Wah, mati dene kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek wis ngene iki, mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ha. Nek tak apuci. Ya, mburi wae piye. Nggo gaman. Oke, tunggu ning ngene. Aku duwene iki lho, Dul. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung iki kok pamer ora. Atos-atos. Ha iya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Dalek. Dalek. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke melene, padha karo didudut katut suluk ngludung. Ha iya. Mati. Aja napa, golek pucukane. Iya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh, clewet. Mudel. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Wah. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulo karo kowe 30 taun gitu. Aku lo selawi sama 30. Ajae 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Ah wong saka Wesi kowe ora apa-apa kok saka Sepon kaya ngono. Aja ngece. Iki le entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ngene wong numpak bis keli. Mati kowe mati kowe mati. Nah wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Nyata, nek ora percaya. Nyata ora percaya. Kulo kok pengen ngampleng cengel sampean. Kita kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik ngacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Tru. Kira apa ya? Kok lenyuara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Jleng. Dididuwi jleng. Ora pas. Anjir dididuwi jleng. Kenang apa le? Ajigelen. Petruk. Petruk piye? Petruk ulik. Petruk lurik. Ulik. Uli, uli, uli. Uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu, tutu, tutu. P
Pitlo uli. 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 Ula jujul. Ngapusi. Dudu. Dudu. Uli. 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 Waduh, aku ya bingung malam ini. Betulah aku lah tutuk. Neng dewa ini aku mboten jujul. Neng nutuk ini aku jaluk tulung Bagong. Tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk le nuduk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula, Man. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Ele. Diganti el. Ha tetep uli. Ele diganti el, tetep uli. Ini. Hulu pele el ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Dudu. Uli, uri. Ah, dengkulmu melancat. Melancang ngeten lho. Petelo uli. Kok uri? Ngantem cilah kula, kula madhep mriko. Adep-adepan kalau petelo. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Amonggo tak celenggalake. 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 Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Lah kok monggo? Nyo nyo. Nyo. Monggo nyoh selenggarake selenggarake betul cengel kula kula cenggalake jebulene yo apa ku meneh kuwi apa meneh kuwi jebulane ceng nutuk dudu petlo Bagong man. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jeling kula klekalan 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 aduh bubuk dudu kelekaran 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 ha terus kalah man mundur mundul mundul wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur asem nek cara aku isin perkalane Petruk ki ponokawan kowe mung batur anu Petruk ki ponokawan kowe mung pengira kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo isin kula kok biasa man ora izin lah izin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul wekat ketemu dipundi wis kala kalu peto kok dadak. Izin-izin. Izin lah madang tenan. Jinan. Maju ora kowe. Momong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus piye kulo piye? Kok gelis? Non. Kok gelis? Kok kula niku nek nyanyi nyambut gawe cecek-cecek-cecek. Napa sing didhawuhke langsung kula kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Loh, dek kapan? Loh. Kowe kok dek kapan ki piye to? Loh, jare Petruk mati. Sesaket napa? Duh, salah komunikasi iki jajan. Kowe mau krungune apa? Kuku kula mati bali cit. Mawaju. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gagal kabeh, Mas. Sesekan kuping ini mbok sok digunakke ngrokok nggih aku muni Petruk Patenono wo dengkulmu mlocot ngerti kula citraksi kekekeke noturan kupruk krupuk entekno yo langsung man kula ditakoni bakule lho piye iki sengkuni tahu jawab kula yo ngoten oh wis entek pun ora turah mboten
Lah terus maju matane Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah ngoten tak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Sesa sampean ngomong ya lera-lera Petruk jebul mlacak ora. Denun. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsu-lungsu nek edu, Man. Mang minggir Petruk ajare. Le rada abot ning ra popo. Loro Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo grangane lho. Nuwun sewu arepa sampean gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kalih sampean. Ora wedi mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean, Ndara. Dewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banteng teng. Jotos-tos. Banteng jotos. Ciwit pangeting bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adik iki jagoan kok ming dibanteng teng. Aku ya gumun e. Aku ya ngantem lho terus monggo. Asondol dhil ora apa-apa tak antem dhil no. Aku disalep ngene no. Baning ora kaya ora kuat kok arep bales ya aku arep bales ora kuat kok dadak arep bales ora iki kok aku nek ora mlayu nek ngersane Ndara Antasena ora njaluk sak biantu Ndara Antasena kalah kok ana isa gelem bantu e ditangisi apa ya de sambat. Apa Ndara Antasena arep tegel Karang Kadempel di biyuki batang sedo karo soto Kurawa. Ana wis sing maju ngono, wis sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut setan. Kono mangkat kono.
Bagus, Doronto Seno Kedrawasan, Den. Kare Petro karang kacempel bumi angus jara ora lagi sak jeke urip iki aku kok weruh kowe nangis nang mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambimu terus tak kon ngopo Kurawa ngamuk sing ngamuk Ndara Dursasana terus aku tak kon ngopo Aman belane kula. Moh.